Men ngomong. Deti. Iso niki dulur ke dewek wong bubuk. Arane Kang Sawal. Ana ring dalai dodolan tempe ambi tahu. Kecaruk dulur songgon Yanto. Dek Yanto. Anake Pak Jainuri. Anake Pak Jainuri. Almarhum. Almarhum Deti. Dekat jembatan. Jembatan Deti. Depane Pak Haji Kampret. Parke Pak Haji Kampret. Isun iki Kang Sawal bubuk. Kang Sawal bubuk isun mrur iku. Pengen oleh dulur iku isun arane Mur. Terus isun saiki ana ring Bialai, gesa-gesa nabi dulur kae dulur songgon. Terus. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam ya sama ibunya. Salam ambi ibu-ibunya, Deti. Sama ibunya almarhum Dik Waras. Ambi ibuke almarhum Dik Waras, Kang Sawal, kayak Kang Sawal wong bubuk, dulur isun dewek tuh detik.